Kene lur, luruhe luruh tatal tul. Gawe urup-urup jenenge lak ning desa. Ya, iki dibakar murup. Ana getahe dadi murup lur. Oke, urip ning desa kaya iki lur, lah ning kota langka. Kene didol kuwi payu lur. Sekantonge 20.000 lur iki jenenge tatal pinus. Pokoknya sedina ya minimal 10 karung lah. Jarene tapi lur. Wih, nderes pinus ngono kuwi. Jenenge nderes pinus. Ben ngerti. Nek kene modele ngono kuwi lur.